Jagger Pindebok nang Patoliran Raden Gatotkaca Satrio Pringgondani dipaku nang tembok hiasan gindhing Raden Gatotkaca Satrio Pringgondani randhe dhuwit didol nang pasar ijin Raden Gatotkaca Satrio Pringgondani ora ana gawean masuk kotra tetep Raden Gatotkaca Satrio Pringgondani sekali Gatotkaca tetep Gatotkaca sebab napa kulit gitu aja nek wayang wong saniki mau bumi didapuk dadi Prabu Kunto Dewa ya Prabu Darma Kusuma satrio pembareng Pandhawa kang gentur pertapane duweni getik putih mulo pantes kesinungan jimat kalima sodo kalima kalima sodo syahadat arani lenggah kasur babut permadani lenggah kursi gading dampar kencono lemek kasur permadani Adil Poro Marto Berbondo Berbanu Berbudi Bowo Leksono Angge Ganjar Sabendino mau bengi nang panggung sesuk esuk nungsungi kursi niku nek wayang bengi niki kula didapuk dadi panjenenganipun Al Mukarrom Bapak Kiai Muhammad Hasyim sesuk kula nyupet sapa ngerti wong wong nggih mboten kula karo wong nek wong nek ndelok wong urip nek ngalembono aja banget-banget aja liwat-liwat nek ngelek-elek ya aja nemen nemen payek ya payek aja diremet remet nyek ya nyek aja banget banget pek-pek kecemplung kalem nimbang golek anggur wah, apal kabeh. Para ibu lan para bapak ingkang hormati nang kadhumule. Urip isih nglakoni dosa, isih nglakoni luput, isih nglakoni lena ing kaprayitan. Mula wong urip niku krana isih nglakoni luput, wong luput gelem dibenerake, isih nenggo-nenggoni lali, wong lali gelem dieling. Dinek wong dikumpul mati dikumpul cetha ngalah mati tumrape anak putu piyantun ingkang sampun sedo menika kala wau ananipun kelingan nggon ambike pancen kudu dieling-eling nggon kebagusane jur anak sing jelas ndodo ora iso males bukti males bukti apa-apa nang wong tuwa bisane nyuwunke ijol nang ngarsane Allah pendapat do sholat ora lali anggenipun maos Allahumma ighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira Allahumma du Gusti Allah ighfir muga-muga ngapura tuan li dateng awak kula ora lali wali walidayya lan dateng tiyang sepuh kekalih kula warham lan mugi panjang paling kawelasan Gusti huma dateng bapa biung kula saringit kamarobaya kados anggonipun bapa lan biung kula sekalian kula wentah kekalihipun ni dateng awak kula sawira nalika kula alit anak nek gelem dididik anak nek bisa dadi saleh tiap saat ora bakal lali donga akan dateng tiang sepuhipun kekalih waladin sholihin yadaulah al-ustaz Ali ar-Rahmat wau sampun maosaken hadis itu milo ibu lan bapak sedaya ingkang kula hormati ingkang kagem minulya ingkang kagem kinurmatan monggo sareng-sareng padha bermantiyo berhubung kula panjenengan iki calone arep sedo arep ninggalake anak putu nek ninggali anak putu kok soleh ninggali anak putu kok ngalim ninggali anak putu kok padha salihah insyaallah ingkang badhe pun kirimaken tentu pandonga nyuwunake maghfirah dhateng Allah subhanahu wa ta'ala kirimane saka anak putu inggih menika kang saged kula aturaken ketosipun merembuk, kalau merembuk dateng hall niku ora ana entekipun
mendhet hikmah saking haul menika mboten wonten telasipun. Bicara soal Maulid Nabi mboten wonten pedhotipun. Nanging wekdal ingkang winates lan panjenenganipun Al-Mukarrom Bapak Kyai Haji Muhammad Yusuf Kudori saking Tegalrejo sampun rawuh. Bila saya kelompok cekapan semanten sedaya lepat nyuwun agunging pangapunten akhiran wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.